gara-gara awak mudun kene kaya hukum kabeh. Pak butok yo gak lho. Sawise iki, semisale buku diceluk BK, kon tanggung jawab lho. Lho kok aku sih arek iki lho provokatore? Cuk, kok aku jadi provokator sih? Gong yo. Mas, tuku piro? Lho, godang kosan tuku iki lho, Mas. Lek aku bolos, paling aman lewat gerbang sing kulon. Kon gak melok deku sih. Tapi kan gerbang kulon iku dhuwur, cuk. Angel mung gawe. Kon kabeh lemah. Mas, piro? Menang lah, Mas iki sing ngobrol lho. Ah, kan delok apa? Yo ancen bolos iku gak apik sih, Rek. Sudah paling mana yo? Jane bolos iki mang iso smooth, Rek. Lek misale awake dhewe gak nuruti dene Doni. Ah, iya Doni, dhewe mu peko. Aku peko. Kon ku lho peko. Kon ku kon peko. Ku mari ribut. Tawali iki, tawali. Tawali. Yo tawali. Kok ngancem to, Mas? Ngancem to. Menurutku yo, Mas. Ojo bolos pelajaran. Gelem koyo aku. Gelem. Piro, Mas? Parah aku wesan. Jus. Gak tuku ribut jancuk.